ae kuwi. Nah, suarane sok menggok dhewe bareng ora kerasa. Ah, ya kuwi senengane ngono. Ngopo? Ya ora apa-apa nek menggok, aku ya sok menggok. Seneng ya sok. Jangan ora ming swara deh. Apa? Ya sak. Ya. Ya piye? Ayo teruske kok. Sak kelakuane di teruske ra? Ha iya, teruske. Iki wis rampung. Hah? Ora kerasa. Sone iki nek wis rampung ra ya omong. Lah kena wis ora meneng wae. Sone iki nek wis rampung muni wis ngono. Iya. Ora kok ming glenes wae. Ya ora. Warno kalian grup Karang Taruna RT 04 RW 02. Yo, Prandon kene nyuwun bawa nyidam sari. Yo, diaturake sapa sing kepareng bawa. Ayo menyane Mbak Agnesia Nandasari Nuringtyas. Yo. Yo. Jumeneng, Mbak. Yo. Men supaya nyekar nyidam sari. Heeh, iki yo akeh banget para kadang-kadang sedulur dalang sing padha rawono. Yo. Mas Yogi. Ya. Saiki wis tuwa banget. Ah ya. Ora apa-apa, rambuté wis do putih. Ya. Adikku Aji. Ya. Nek ndelok wayang mripate ditadahi ndak coplok. Plola-plolo. Ayo, mangga. Nggih, alon-alon nggih, Pak. Heeh. Kok suaramu gede banget ngopo e? Niki rada perihe. Apane? Lenggorokane niki lho. Oh, lara ngono. Nggih. Aku anggere muni perih ngono tratapane. Iya. Nih, aku kok wong ora muni niki tenggorokan kula rada perih ngono malah gak cetha aku. Ming muni perih tok. Iya. Lah napa to liyane sik perih? Ora ya nek tatu barang kira ya perih to ya. Monggo. Ya. Duh wong bagus papa jening hati ya saka pirang-pirang channel iki sik nonton 24.000 no. Oh iya. Dalang Sena 16.000, Sanggar Cemara 20.000, DG 3. Oh iya. Teluwe direwangi kacamatane coplok. Ya wis ben ora. Ya. Leliding saka cilik nganti gedhe saiki iso nyuwara apik senengku ra jamak-jamak bocah iki. Iya. Melu aku wit kelas 2 SD tak gula wentah supaya seneng budaya Jawa saiki suarane wis apik. Nah, anggere arep mangkat mayang biyen tak saline tak dusi. Iya. Bareng saiki arep tak dusi kok angel ra jamak-jamak. Mboten gampang kok. Ya seso. Enjang jenengan genti, Pak. Ku tak tonyo sirahmu kowe. Lah pripun to? So tak adus dhewe wae. Wong tuwa kok arep didusi ora. Urung wancine kok. Nek butuh bantuan ngoten. Rasa. Engko ndak tuman aku. Ana. Apa ta? Allah
besok kapan katakan cecer cecer lan umpamakno umpamakno yen aku do tanpa tanpa prahu sasat ter den pe nyidam nyidam sari ya mangga eno neno karyane Mas Mantos Wargino. Iya, monggo. Yeah. Hey. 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 Hey.
Agnes. Wis kepareng aturake nyidam sari no. Ya, wektune saya ngoyak ngaturke siji nae ya. Ya. Mengko gak diteruske critane. Ya. Aku mau wis matur karo Pak Kondang. Lakon kok pono kawan bangun pabrik niku mengene mboten tekan esuk ampun disalahke lho kula Pak. Iya, ya wis pokoke engko disambung-sambung. Heeh. Ayo Tin, Natin genti. Ya. Ki sinden sing berbobot no. Ya. Monggo. Ayo jumeneng lah. Nah, ayo. Sinden ki nek lagi wis nyandang Jawa ya arurane keluar no. Ya. Ana kowe nyawang biasa. Sinten ta? Hah? Sinten? Ayu kok dudu kowe. Oh, Ayu. Nek kowe tetep apik nek kowe iki ayu kok ya iya. Sapa sing nyawang kowe ora ayu ya wis mripate rusak. Heeh. Anjen yo ayu tenan kok nek awake gedhe lemu. Iya. Jan luar biasa tenan. Pak dengaren iki. Apa? Pak dengaren. Ya ora dengaren wong ya kowe iki nyatane ayu tenan kok. Iya. Nganti tadi do ditadi golekan ana lho sing nganti penonton nganti tau ana sing klumah mergo ngruh tatin kuwi. Iya. Tatin kuwi. Klumah liwan ta? Awake jan iso singsen lho. Wah, glubyak. Saking ngefene ya, Mak. Saking ngefene. Iya. Ya merung tau weruh le preman bae. Wo. Sora kalap. Ha iya. Ana sing seneng banget kuwi. Sapa? Niki sapa jenenge? Pak Ijo apa sapa kuwi? Pak Ijo apa Mas Putut? Lah nggih. Pas Putut Wijo Narko. Ya. Aja tok ece kuwi ya. Lah napa? Lah niki ya sok ngece aku lho kuwi. Pegawe. Penggemarku jarene. Sapa? Kuwi si Putut kuwi. Kuwi ya kurang ajar kowe iki. Lah kok mentok jangkar sik Putut ora? Ya. Ayo pamundutan iki kembang rawe. Ya. Diaturake. Ngono ya, Mak. Ya. Sinden urung nyuwara wis madhang. Sopo? Neng panggung mau kok ya. Iya. Tulih lapar lho, lapar. Lapar ya wis sore mau cepaki karo Pak Kondang wis ora kurang-kurang disediani tempat transit wis ana apa-apane kok ya. Iya. Nggih mau dereng lapar terus pun teko mriki langsung munggah dereng maem. Iya. Ya monggo. Langsung mawon nggih. Eh? Langsung. Langsung piye? Dibawani kok piyai semene iki pengen krungu suaramu e. Ora mung rupamu tok e. Iya. Lah bawane napa? Sak karepmu sinden kok kurang bawa. Iya. Apa sak karepmu slendro? Heeh. Apokmu kapan? Sinden pelok ki ya ngene iki. Iya. Sapa sinden pelok? Lah kowe kuwi kok ora iso slendro. Ayo slendro. Iya Dan, tak tunggu pokoknya ngati saya untukmu. Iya. Rina sa sayang ngalilo napa Pak? Rapopo pilek. Kaya lagu arep gayeng arep seneng kok malah sedih ra jamak-jamak. Ini karyane Bu Kesi. Siapa? Kesi. Oh, heeh, terus. Mangkelingan duh slah. Patung. Gamur. Atik kutan kuwowo pamikirku tan jemutu manem tan jemutu
tresna mong sirawang mara senane ngece lho. Sing ngece iki sapa? Jenengan kuwi. Lah ya mulane iki suarane didandani ora. Didandani piye? Cengle. Dikentrengke di. Dibetel telak-telake kuwi. Lah suarane sok menggok dhewe bareng ora krasa. Ah, ya senengane ngono. Ngopo? Ya ora apa-apa nek menggok aku ya sok menggok. Jenengan ora ming swara deh. Apa? Ya salahane. Ya piye? Ayo teruske kok. Sak kelakuane di terus kira. Ayo terus deh. Iki serampung. Eh? Ra kerasa. Sone iki nek serampung ra ya omong. Lah kena wis serampung. Ora meneng wae. Sone iki nek serampung muni wis ngono. Iya. Ora kok ming glenes wae. Ya ora. Ya. Mangga. Ya. Anu wae. Ora sah digedruke cahe ra iso joget wis. Iya. Iki cahe ketok e awake lus ning ra iso joget. Nyuk joget ming kaya mentok mlaku ae. Aja ngece, sesuk aku arep sinau joget. Ah, ngono kuwi dadi dienggo ngoyak popularitas kuwi kudu sinau. Iya. Senam aerobik. Iya. Hah? Senam aerobik. Ben nyapa? Ayo men luas. Masa? Yuk. Plek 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 plek. Piye apa mau? Suarane piye? Sepatu tiba ning lantai iki lho. Piye? Plek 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 plek. Awak tak nek aerobik iki tangane ya ora ngene-ngene tok. Ha iya, aku kowe iki tau njaluk kates aku tak kon opek siji wis suarane loro kok. Lho, kok iso? Ha iya nyengket kates dul ngono iki. Bluk plek. Lho, kok loro tin aku? Siji kok, Pak. Kok suarane loro dukon iki. Duplek ngono. Ya wis. Ayo kembang rawe, rasa digedroke, rapik wis delok ora. Ya monggo, ya. Thank you.
saya suwe saya suwe sampun sejer nyekel tangane banjur ngomong aku tresno pitane wong seneng tunggal sepele pitane aku sing marahi saya gede ya gede. Apaan nih? Joget tamu iki lho. Marahi gede apaan nih? Ya mung ngene-ngene iki. Mula anggere di PP kok iso 6 kilan. Apa tah? Kurang ngapur lho, Mak. Tenan aku wis weruh dhewe kono lho. Teke sapa iki korden apa apa ya? Bareng tak kilani. Soale sapa sing ngilani sapa? Aku pas liwat ning omahku tak kilani sapa. Ya sempat-sempat. Wah, iki nek dienggo cah cilik iso nggo jaket iki. Ha iya. Jaket dengkul murah. Nggo gawe topi ya iso lho. Enggak kurang aku. Ora rambuté tak tokke sithik wae. Ya, matur suwun, Mbak Tati. Senengane ngece. Galake pol tenan. Iya. Medeni ya, Mak. Wah, wis. Mula bojone nganti mengkari mripat karo ilat tok kae. Iya, anggere harmoni dolan getak minggat meneh. Montore leboke meneh. Tengok-tengok meneh, kok ora tau iso lunga. Iya. Karang wong wedok iki werna-werna. Iya. Ayu nek le ayu ning ya keras. Ya galak rupa-rupa kaya tatin ngono kuwi. Oh. Ayu lembah manah kaya ika ngono kae. Ya, ora tau nesu. Oh. Nek nesu nguyuh sak nggon-nggon. Ya ora kok ya. Kuwi ka. Ya, sesuk tak gawe nesu. Tak tutne. Ngawur ora. Ayo ngger teruske lah critane ngger. Ya.